This is Imogiri Boys. Sing orang lakoni, orang bakal ngerti. Wong liya ngerti apa? Wong liya ngerti apa tentang aku. Iki uripku sing ngelakoni aku. Susah nggo dhewe seneng jarang rasake. Mung maca bab ben ketok kuwate. Wong liya ngerti apa tentang aku. Ape elekku tok pandang sebelah matamu. Betoro kowe sing akeh warisane, sedangkan aku ki mung golek dhewe. Nek ngerti tulung rasa kembang kesukaan kene kowe golek perhatian harus validasi niatmu golek rai urip butuh kompetisi aku gak pengen nyaingi aku anak broken home wong tuwa ora akur tapi tetep bersyukur senajan uripku hancur kebacut lahir lanang masalah tak adepi tetengan jejak keluarga nomor 1 Aku ora ngurus nek ame mbok rasani. Wis kemaki gawan bayi. Wong liya ngerti apa tentang aku. Iki uripku sing ngelakoni aku. Susah nggo dhewe seneng jarang rasake. Mung maca bab ben ketok kuwate. Wong liya ngerti apa tentang aku. Ape elekku tok pandang sebelah matamu. Betoro kowe sing akeh warisane, sedangkan aku ki mung golek dhewe. Aku kowe beda, blas ono sing padha. Aku wong ora duwe kowe ngandel kowe wong tuwa modal nesu mansalawan dituruti perumahan beda karo aku kudu nyambut gawe tekan depan. Beban keluarga tak tanggung pendak sasi kirim duit tinggal kebutuhan pendak tanggal siji cuma modal bismillah lelahku menjadi lillah uripku kebasitan